Kang Hadi, zaman wis akhir. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a syai, ya Rafi'a syai wa darati. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a syai, ya Rafi'a syai wa darati. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale yungkir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale yungkir, negarane goncang. Tinane bingung kakean dosa. Sebab gendengi indah dunya. Ora rumangsa nuruti nafsu. Datine asor ngalano asu. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale yungkir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale yungkir, negarane goncang. Wis ora nampa tata lan titi. Wis dadi tanda atine mati. Delok tontonan dadine tuntunan. Duwe tuntunan dadine tontonan. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale yungkir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale yungkir, negarane goncang. Jamane edan dadi pungkasan. Anane Quran mung dadi pajangan. Ngakune Islam kakelep sembahyang. Kapodo wedi bandune pangeran. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale yungkir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang.
Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati. Jamane gendeng, jamane gendeng, atine peteng. Akeh perawan wis padha meteng. Kepingin pangkat lali dalane. Pokoke hasil kendel nyokoke. Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati. lamun mengkono kepiye becike supaya mulya gawa uripe. Iman lan takwa kudu diamalke supaya selamat ing pungkasane. Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati. Ya Allah biha bi husnil khatimah. Ya Allah biha bi husnil khatimah. Ya Allah biha bi husnil khatimah. Ya Allah biha bi husnil khatimah.